Dewan Juri, hormat. Gerak. Tegak. Gerak.
Markane mandek mangan lho ning arep. Mas Ari, wedang Mas. Karo pukule anu balik ta. Pukule sing mulya no. Halo Bro. Wis teng nah. Iki pukule mulya balik Mas. Iya. Aja ya lho. Asik sing ra kok gatel yo. Hah? Yo. Wis sementara mantap di sini. Tetua kita, Tengah di sini. tokoh masyarakat, Sutris. Aduh. Asem wis seget kok aku. Nah, aku iki ya mbune kok. Sedina sok ngira aja. Kok dino. Tusuk gak ini aja.